dhewe iki ning kene seneng-seneng lho. Kok tak sawang kat mau kok sajak susah ki ngopo to? Iya. Ora tak selak yen to atiku ki lagi susah. Eneng apa? Mangerti yo. Taman sing tak impekke. Sing sumpen bakal tak nggo rapi. Kahanane kaya ngene iki. Taman iki sing kudune kembange akeh. Wit-witane akeh. Ora kok wingit kaya ngene iki. Dadi mung perkara taman. Ya iya to. Lah kok dadak susah men ki ya ngopo? Kaya aku ki wong ora mampu. Lah iya. Taman yen ketok durung komplit ra ono kembange, ya gampang gari nyeluk tukang dekor lah ya. Taman itu dekor wae mantenan ngono piye kowe iki kok. Lah jarene sok mben angen-angenmu kuwi yen awake dhewe rapi pengen ketok ono tamane kembange oke. Lah ya jamane saiki lah ya gampang gari nyeluk tukang dekor. Aku jane sok mben nek dadi nganten. Kuwi wegah ning taman kaya ngene iki. Mbok wis ning gedung wis sanggah buana. Kena wis sapa buana wis kena gratis. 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 Lah kok iso? Mlebune gratis ning bar bayaran. Ayo padha wae. Ngene lho, Dik. Nek ngomong ke ati dina iki aku sedih tenan. Atiku iki sedih. Ning sedihku kuwi ketutup rasa seneng dina iki. Lah ning apa? Kok kon ra seneng piye to atase panjenengane Bapak Gubernur e melu ngetoprak iki ora salah satu semangat sing luar biasa to. Lah iya. Ning sedih meneh. Lah kok sedih terus ki ngopo jane? Aku ki nyetwonge baperan asline. Cah nomo baperan. Mau kan atiku seneng mergo panjenengane Bapak Gubernur derek ketoprak. Nggih. Lah ki rasa sedihku. Heeh. Piye? Kok yo Mas Wali Kota ra melu ketoprakan sisan ngono lho. Kudune lho sisan lho aku ya. Kosek Kang, mengko yen Pak Wali derek ketoprakan sampean ora wedi. Hah? Sampean ora wedi. Ini Mas Wali ki aku sing ngene iki banget. Lah ya arep kok kowe ngene iki kan Pak Wali nderek ketoprakan ya aku tetep ning burine Pak Wali. Kowe ora gelem dadi pacanganku Mas. Ya ora. Lho, ning ngomongke gandeng kowe jujur lho iki, jujur tenan ya. Piye? Saiki tekok aku tekok jawaban jujur. Heeh. Mas Gibran karo aku gandeng ndi? Lah ya Mas Gibran to. Kabeh sing sewanten mriki ya ngerti. Tekon coba tekon to. Aku nek mung sing jawab kowe iki genah, ora percaya nek coba di voting. Alah. Nyatake ya. Nyatake. Ning aja gelo. Lho lho, ngopo gelo ya genah jawab ganteng aku to. Sugeng dalu. Ngapunten kula badhe tanglet menawi Mas Gibran nika kalih Mas Momon ganteng pundi nggih? Ganteng pundi? Gibran wis cetha lho. Alah. Muni Mas Gibran nuna alon kabeh to. Enek sing mak srending bianter. Mas Momon. Sopo? Sing parkir mburi kono kae. Genaran di resiko kok. Ngene Dik yo. Aku ki atiku sedih tenan. Ngerti yo lho. Wujude taman iki kahanane koyo ngene iki. Aku sing sebagai pemuda ku lara ati lho. Lah piye kok dadak lara ati lho? Lho yo iya lho. Kudune taman kuwi sing iso gawe ayeme ati. Gawe tentreme ati. Ning nyatane wong anggar apar liwat kene iki mesti wedi. Bener ora? Iya. Lah ki carane iki kek piye? Lah ya gampang to, Mas. Jenenge taman do ngono tukulane mengko gari ditanduri. Siji mboko siji mengko yang wis tukul lak ya ngrembaka. Lah ya, mergane iki ngerti dhewe to. Impenku, pangimpenku sok ben aku rabi karo kowe, daub karo kowe. Kuwi aku pengen rabi kuwi ya ning taman kene iki. Iya, sok sedeng awake dhewe rabi, sedeng wis tukul kabeh kembange. Ah, gitu, Mang. Moga, moga. Mak terata tenan aku. Moga, moga, moga. Oke. Beh, ini loh. Iki. Sing pertama metu ki mau marahi mak terata tenan. Mak terata piye? Jedul ngono belum masih katel tak kira Pak Rudi. Lapor ae iso. Jebule sapa? Pan, Pak Cari. Ngene. Iki gitu Mang. Niki wargane jenengan nggih kula sing pegaweane niku bendi. Oh, ngoten lho. Terus sok ngandani wong warga ten kene segawe niki. Oh, ngoten. Ngoten. Dadi saniki jenengan paring dawuh ngoten kene momon. Nggih. Ngoten nggih. Wonten ing kademangan niku.
menika. Nggih, terus pundi? Sampun cetha. Bilih nduk nalika semanten. Para leluhur sedaya sampun kagungan penggalih. Bilih wonten katembangan menika sampun nyata kathah tetaneman. Oh, ingkang sewu gitu, Mang. Lha wong niki niku rakyate jenengan kok jenengan basani niku lho. Lho terus ati basani niku. Nek basa iki kudu karo lho iki piye to? Lah kowe iki rakyate. Iki ndoro Demang kok njaluk dibasani dadi opo? Iki lah ya rezeki nggo aku to. Rezeki ngawur kok sa. Iki campur-campuran. Campur mawon. Nggih. Pun kados biasane nek teng wedangan kok iso ngawur kok nek wedangan. Kok iso iki Demang kok iso nek wedangan. Misale. Misale to. Campur-campur apa-apa toh? Bukan apa-apa. Apa-apa toh? Oke. Tapi kalau tapi saya itu biar bisanya itu bahasa Indonesia. Kalau Jawa itu saya agak gimana gitu. Mulai. Iya. Dapure ucek ini. Jadi sing dredeg iki ngene iki lho. Sing iki lho, dredeg. Kula mung mboten dredeg tok niki pun bes. Piye? Sing dredeg pundi? Apa? Dados ngaten. Jadi di sini tempat ini, yeah. Kademangan ini sudah dijadikan suatu pilihan bahwa kasunyatanipun kenyataannya di sini itu berbagai tanaman kan banyak sekali, yeah. Jadi kalau kita berpikir merenungkan apa yang menjadi pesannya para leluhur sedaya, nah sekali kan, yeah, terus ngaten lho Pak. Kulo menika kok iso madhep rono iki ta. Ya ketoprak iki ya nganggo obah. Ya ning sing ngejak omong iki ndoro Demang kok malah mbok adhuke rono. Dados ngeten, Pak. Ngawur. Iki kula nggih pripun nggih? Sakit hati. Kulo niku rada kecewa dengan impian saya. Oh. Aku nek kon basa Jawa angel banget tok. Hah? Bahasa Indonesia wae ya aku ya. Lah sing ditasi mau apa? Iki contoh tok iki. Contoh iki lho. Ngawur. Dados ngeten lho, Pak. Kulo niku duweni pangimpen. Terus taman iki niku taman sing endah ngoten lho. Ngene mboten singup ngeten iki kados nika. Ngene mon banget to. Tak omongi. Kok singup padake aku greng opo iki. Ngene tak omongi ya. Pegaweanmu lak bendhe. Bendhe. Kula gandeng ning kademangan segawe kene iki ndoro Demang arep ngenekake kumpulan kabeh para rakyat utawa warga ning kademangan, mula kowe tugasmu ki ngandani kabeh para kawula kuwi. Ngono. Anu jenengan translator jenengan aku jelas banget. Ngono lho iki basa translator. Translator iki. Dadi ngene lho Lek. Piye? Iki critane aku iki dikon ngopo ngono lho. Maksud iki sing cetha ngono lho. Kowe wis muni jelas iki mengko jek tekan iki piye ta? Misale. Kok ket mang misale. Ora iki aku kon ngopo? Kowe iki ngandani kabeh para kawula. Dikandani lek ning kademangan kene pengen ngenekake kumpulan. Ngono. Dadi kuwabeh masyarakat iki kon nglumpuk ning kademangan ngono. Kabeh. Ngono. Oh, ya cukup sak menombane lho. Perkara cukup ora ora ya perkara mengko sing bakune iki kabeh rakyat iki dikandani. Oh. Napa nggih ngeten iki? Ya. Kula iki sik. Ya tetep ngene iki. Wae senengane. Iki lho ndi mo? Lho kok ndi boleh iki? Ning kene ning kene. Dhuwur. Nggih. Lagi mikir, kalau bahasa Jawanya salah, ini aku boleh pulang nggak ya nanti? Terus Budi, tonton Mas Gibran sekarang. Nyai sopok, so nyai. Sopo? Ngawur iso. Lah aku dadi rakyate ramudeng. Ramudeng iki lho. Lah kowe wong mudeng kowe. Ora. Iya to kowe iki. Wong ngerti kowe iki. Kok iso mudeng piye? Nggih. Kula iki sampun matur badhe Kanjeng Adipati. Oh, ngaten. Kalau bagaimana ini taman ini bisa digunakan tempat untuk berkumpul. Nah, niku lho. Karena taman ini ikonnya. Taman ini tuh tempat semuanya tahu bahwa tempat ini tuh luar biasa dari sini. Ya, memang betul. Lakar terus. Memang betul. Ini ngeten lho dari Demang. Niki pegajengane si Retnasih niki. Klumpukan ning para warga niku teng taman niki. Translator jono mboten. Oh, translator. Translator. Niki sebulan diblojo pinten ta ngeten iki. Kagama sing bayar. Wah, lha ora ngerti belanja kowe kok. Mboten. Terus kula mundi dawuh saking panjenengan nggih. Kula kabure ngempalaken, ngempalaken. Nggih. Ngandani kabeh para warga. Nggih. Ajeng. Sok menawi ngaten kula kepareng nyuwun pamit. Nggih. Apa perlu disangon nggih?
Napa? Nggih niku. Nah, itu pamit kok karo nginang ngene iki. Iki keterangane dos pundi? Iso. Mereka pun nyun pamit. Nggih. Pun demak, kawon selamat. Heeh. Mugi-mugi rahayu kene. Nggih. Monggo. Nggih. Ya ditabuhi to, Mas. Malah ditabuhi mana? Kajengane si Retno Asih niku karepe yen kumpulan para warga niku mboten gening pendopo ning Kademangan ning ten Taman Sari. Taman Sari. Jenengan sarujana mboten. Menawi kula nggih. Sarju. Amargi ngaten. Wonten ning taman menika dados kegambaranipun sedaya. Oh, ngaten. Dados taneman-taneman ingkang wonten mriki niko wujudaken kaendhanipun menapa ingkang dados pangajeng-ajengipun Kademangan. Oh. Paminipun. Mangke taneman niko wonten ingkang wujud pola kependem. Oh, ngaten. Nggih. Pola kependem niko supados yang sami ngertos wong urip iya asal usule saka ngendi to? Oh. Ngaten. Oh, ngaten to. Ah, sakniko wonten malih mangke pola kesampar. Nah, pola kependem rak sonipun puhung, yeah. Telo, sabiturupun. Yeah. Nah, kalau kesamparnya kados sini timun, waloh, ngaten. Okay. Nah, niko wujudaken apa sing tok lakoni saiki. Niku yang pola kesampar. Yeah. Okay. Lajeng wonten pola gemantung. Pola gemantung. Pola kependem, pola kesampar, pola gemantung. Lajeng sing pola gemantung. Pola gemantung niko sing taneman uwahipun wonten nginggil. Okay. Niko bebakan kan penggayuan, kepenginan, cita-cita, meniko masyarakat mriki. Oh, berarti niku lak sami kalih pola kebandul niku. Nggih, meh. Nggih. Ngaten ning meh. Meh. Nggih. Boten sami. Sing penting wite dudu wit gedang, Mas. Hah? Wite dudu wit gedang. Oh. Ngerti ra? Ora ngerti. Ora ngerti. Ora ngerti. Ora ngerti. Nek wit gedang, iki rapi. Lah kok ora apik piye? Apik. Wit gedang iku duwe jantung tapi ora duwe ati. Oh. Jenengan iki gadah warga sing kaya ngeten iki. Pripun iki? Sedasa ngoten kademangan segawe geger. Geger. Saestu saben dina enten. Nggih, enten parian sing kaya ngoten iku wau, ngoten lho. Kulo nggih bareng parian. Wong pareng mawon jenengan sing ngoten. Sing panguwasa. Ngoten lho. Nggih, ngaten. Pokoknya pun, yeah. Mangke sedoyo sederek pun Kademangan niko naneman niko warno. Nopo kemana? Ini lho Retno Asih. Yeah. Gandeng siramu iki sing wis munjo aturana ngerso dalem Kanjeng Adipati. Nggih. Kula kanggo marga mengko rawuh Kanjeng Adipati ubo rampen kabeh iki ndak pasrahke karo siramu no. Yeah. Yeah. Eone lah. Siramu ta. Lah iki kok nambah tretek ya. Loh kok nambah tretek. Iya. Nggih. Ning gandeng iki engko ning kene do nglumpuk para warga iki lho. Oh iya. Warga akeh do dadi siji iki. Lah iki mesti dirawat. Mesti dijaga. Mesti dijaga. Ini kita lagi di tengah pandemi. Nah, ya mergo perkarane kuwi. Nah, iki. Mergo ning pandemi kuwi dadi lek yen nglumpukke para warga iki dur piye ngono lho. Nah. Kudu ngerti carane ya. Yang tuku beras kudu ditaker. Nah. Ning pengen waras nganggo masker. Ya to? Ngati-ngati. Nenggo blarak. Aja lali, jaga jarak. Nah. Wes. Jaga jarak. Tunggal gas. Ya. Singkas. Singkas. Apa? Lali wes tan wes. Wes deteke lali, rara. Ingat-ingat. Nek rujakan nganggo timun. Yeah. Rujakan nganggo timun. Yeah. Terus iso tangan nganggo sabun. Eh. Ah. Terus oleh iso tangan nganggo timun. Yeah. Dipangan ya timunnya. Yeah. Hai, nek kula ngaten mawon, pripun? Papua Nugini dekat dengan Vanuatu. Tapi jauh dari Kamboja. Lah niku artine napa? Aku begini kok begitu sama saja. Lagune bro.
ngaten nggih. Nggih, ngaten mawon mengke. Masih Kang Bedi. Kula lak jombyo warake kabeh tengening para kawula sing ajeng klumprukan tengene Taman Sari niki do nganggo protokol kesehatan sing ketat. Ngaten nggih. Nggih, pun. Nggih, monggo ngaten mawon. Nggih, monggo. Nggih, monggo. Nggih, monggo. Rekoso temen. Ayo bangeten wong kari duwe simbok wae ngopeni kok ya ora iso. Saiki lara turu gek mung neng kloso tanpa bantal. Semoga-moga untuk rezeki. Wah, iki beneran iki. Iki neng taman iki ana randu akeh gedhe-gedhe. Gek kapoke do jeglok kabeh iki. Tak cukuk kapoke iso nggih bantal, iso nggih bantalan simbok. Wah, simbok iso bantalan kok turune. Iya iki. Beneran. Apa rek Kang? Lancar metu. Metu. Metu ora. Ngosek aku jukuki kapok iki lho Kang. Wis, metu rek. Wanen kowe. Ngopo ta? Kowe ngopo? Kowe ngopo? Jukuki iki lho ora nduwi kapoke dong pecacar iki lho maneman. Ngakon sapa? Ya aku dhewe. Kowe ngerti to randu iki? Iki ora trai Mbah Surabada. Ora oleh. Ora itu. Kowe. Kowe ngopor tekan kene lho. Ngene lho Kang. Timbang kapok-kapok iki ora ana gunane. Iki tak jukuki, tak manfaatke. Mengko nek iso digawe bantal ben ge bantalan simbok. Wis ben. Kapok ning ora ben, goglok ya wis ben. Lah kok kuwi? Ngosek to. Nek aku ki jukuki kok dhuwur. Kuwi ora apa-apa. Iki ki ora kanggo lho, mau di. Wis ora ento. Kuwi wae mending dhuwur nang ngisor butuhe ora oleh. Kang, mesake aku to. Mbokku ki lara ki ora bantalan lho. Wong arep tak nggih bantal kowe kok kuwi mbokmu lara urusanmu. Ah, urusanku. Kuwi urusanmu. Sing baku kowe aja mlebu pekarangan iki. Sithik-sithik Kang, sithik. Ngeyel to, heh. Kuwi ora ngeyel to. Kuwi baliyo. Baliyo. Kuwi baliyo ora? Mah. Wong aku gak ora njukuk kapuk kok. Kuwi baliyo. Eh, jo ngono ah Kang. Bali yo. Wis. Hei. Wis. Mahat. Eh Kang. Yo. Sing gedhe pangapuramu. Nek aku wani karo kowe, aku mesake si mbokku. Bener. Sasi kakek ngomong metu. Wis. Up, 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 up
sing kok sing siji kok kalah piye yo terang yo sepurane ta sampe nyerang kita lho gara-gara wong siji kalah isin-isin men menungsane piro tunggal piro tunggal menungsane siji Wes Kang. Mbok paten ono ora lek gunane. Wes, ana ae. Menungso siji wae. Sepurane, Kang. Ya kaya dapuranmu. Iki wong loro. Menungso siji kok kowe ngen kalah. Nyedot. Samene ora ketok koncane dibagu-bagu. Agus mulai ngopo karep jaganan rejanan aja nganti ana menungso sing ganggu gawe taman kene sampun mau nek kulo jaga pun kulo pengene dhewe nekat piye wau nggih kulo jaga bojoko nggih nyatane piye dhewe iki pun kulo pengene kowe mulya-mulya mboten purun ae kowe menapa kalah awon Sokor. Kuwi alasanmu pawadan. Yen nganti kowe jaga taman kene. Yen nganti reget. Banjur kepiye? Banjur kepiye ing mangkone? Kuwi lho. Kabeh tak pasrahne karo kowe. Pamunten. Nganti mbok bali meneh. Sapa sing gek iso sapa jenenge? Kliwon. Kliwon. Gune. Nggih. Gak ngono kowe iki. Kok tak kon. Mergo apa? Iki menapa panutane? Wah, aku Surabadra nganti leluhur-leluhur. Semeling kon jaga. Kon ngreksa. Aja nganti taman kene iki reket. Jadi mboten kurang-kurang. Nggih, ampun kirang-kirang nggih kula jaga. Pegawe terandung wis menoke wae kok ora bisa. Yen mangan ya disik-disian. Heeh. Dom dhuwit ngarep dhewe. Ngapunten. Nyambut gawe. Pangapunten. Pangapunten pancal rai. Raimu pancal sampeyan iku. Apamu? Kuwi lho gara-gara nasine. Kowe yang tak pasrahi. Sing tak pasrahi kowe. Mar curup-curup. Kowe ne tanggung jawab ententane ndoto. Ora iso nyambut gawe bab perpisahan. Delik pawon niku. Niku ora tau jaga malah delik tok kancane sing dipakake. Iki wis tak kandhani to. Kowe wis tak kandhani to. Kandhani pripun? Tak pasrahi kon jaga. Lho, lek satu gawe sampean. Lho, lha aku ngawasi. Ngawasi nyatane bagus-bagus sampe dhewe ae. Anjir. Lah bocah tang jawab. Bowe ini pegawe. Kowe ning ndi? Aku ngawasi, Kang. Ngawasi ning ndi? Ya ngawasi kok kaduan to. Piye? Ngawasi kok kaduan. Ngawasi kok kaduan? Heeh. Ngono kowe ngerti? Bocah loro gelek karo kliwon. Lho, aku ngerti jane. Ya ngerti kok ora gelem ngewangi. Ora. Sing kowe ngerti. Bocah loro lagi gelet ya gen ora katon nirungmu. Oh sik to Kang, kok tegesan. Kowe kuwi awas apa matamu sing picek. Ngene lho, lah kowe ngerti to saiki awakku iki kaya ngene. Mosok kowe mentolo, aku kon gelut. Ngono. Hah? Tinimbang ragamu kuwi cacat. Hah. Tinimbang kowe gelut. Lho sikil teklek ngene. Eh ya aja, ya aja, ya aja. Ora urungo ya. Aku mleng karo Nggih. Aja nganti kedadian iki bali meneh. Nggih. Nganti ana apa-apane nganti taman kene reget, ana sing ganggu gawe. Aja arep-arep kowe. Kowe. Sesuk nyawang gebyareng jagat. Nggih. Woi. Woi.
wargaku kabeh. Nggih, Pak. Tak kandhani ya. Maskermu nggo. Ayo tinggal masker. Lah, masker ora iso tutupi mesti kuwi to. Iki do nganggo masker. Ya, lah kowe sampe nganggo masker ya ayu tenan. Ya to. Luwe ayune nek maskermu tekan bathuk. Oh, mboten ketok ya wis ngono rasane nesu. Jane damel lelem cakil mawon. Lah kowe iki nganggo masker malah bringus mar copot kuwi. Lah niki aku lajeng damel masker kecantol niku. Oh, kecantol. Iya, kecantol mundur. Nggih. Kowe ngerti jarake kudu pirang meter? Sekawan. Hah? Sekawan. Ayo, dukur kana. Ora kono. Ana mundur. Mundur. Lho, kowe aja ngedak aku mundur ora ana. Dadi aku kuwi pengen gawe taman. Nggih. Ya. Taman Sari sing tak jenengi warna-warna. Warna-warna. Ada? Nggih, Pak. Warna-warna. Ngapal. Maksudnya aku ngomong warna-warna ben lucu ngono lho. Malah guyu. Nah, kono kuwi arep tak tanduri kuwi. Usulmu apa yo? Kula. Kono. Kula kepengin kula nandur kembang, Pak. Asal panen kembang mboten, Pak. Lah wong kuwi tok kembangi lho. Wis sedake. Lho lah iya. Wis mbedak uwit karo kembang apa ora? Kembang apa? Lah ya bung. Nek wit apa coba? Nek pohon. Apa? Bunga apa? Ya wis ora apa-apa, bunga apa? Ponco warno. Ponco warno ki apa? Ngarang lu bunga ponco warno. Melati. Apa kowe apa? Kula pengin nandur. Kowe gedang itu, Pak. Duh. Kowe gedang iki. Ya ana sing tanaman. Oh, iya. Oke. Pelem. Rapopo mumpung iki wulane Desember, ya toh, hari ibu toh, sing ngusul pelempuan. Pelempuan. Lah iki sing ngusul pelempuan kok ya toh. Wong wedok iki pinter usule pelempuan apa pelempuan? Mudeng ora kowe? Hah? Piro ngatus iki to. Pelempuan iki, Pak. Pelem. Hah? Ya ora apa-apa. Salah ketemu. Tandur apa? Yo. Oh, ah. Apa? Dandang. Dandang apa salah? Bisa. Pemain ketoprak tenan ya kaya sampean kuwi lho. Iki mesti pinter. Dadi saiki Pak, kowe kabeh sarujuk apa? Kulo mbok ditangleti, Pak. Lah ya kowe tak tekoni. Kulo nggih pengen nandur niku. Apa? Kulo pengen nandur pari sing tukul perumahan ngoten saged mboten, Pak? Nah, wis angel. Angel. Tukul perumahan. Lho kowe iki pemborong apa kuli? Kontraktor. Pripun? Niki. Oh, lah pantes. Ning bodhimu rada kuli kok ketok. Nggih mboten to, niku aktor utama lho kula. Kowe aktor utama. Masyaallah, aktor utama kok bentuke kaya ngene. Coba ditelok guys. Sampun dua kali, Pak. Sampun tangga-tangga kowe wis divaksin apa urung? Sampun. Hah? Sampun sedadan. Oh, tenane. Komplit. Komplit. Sampun. Komplit iku kabeh. Oh, komplitnya nggondok. Nggih. Oh iya. Mewah. Sing siap piye? Sing lansia pun langsung kula pateni kabeh, Pak. Iya, iki. Iki lho enak lansia iki lho. Iki lansia. Bu. Niki sing sing paling angel dipateni niku kula pateni terus disumet mleh. Oh, dadi urip meneh, ya. Ora iki. Janggutmu apa nek lawone to? Iki jenggot.
saiki wis pundi, Pak? Awake wis kan. Tamane kuwi didandani kanthi endah. Tulung dirawat. Nggih. Gara sakah nek wis dirawat, mengko sedulur-sedulur kabeh sing pengen piknik nang taman kuwi ya dadi ayine. Nggih. Lah nek iki lah nek ijek pandemi ngene piknik ento? Nggih, anu terbatas mawon, Pak. Terbatas lho, Pak. Ro aturane. Misal niki misal nggih. Misal piye-piye. Pengunjung 5 niku digawe separo. Separo. Nggih, dadi ming awak tok separo mboten mawon. Pengunjung 5 separo. Nggih. Dadi sing teko setengah. Setengah. Lalu setengah terus piye sing teko kuwi iki? Setengah melu sapa? Setengah melu. Lah yo melu rombongan loro kuwi mau. Tujuh. Lah aturane nang desa kene iki piye? Mriki los, Pak. Los dol. Los dol pokoke. Dadi kuwi rene atane. Dereng ngenten. Nggih wingi pun ajeng digrobyok kula janjian. Segrope sapa? Ya Pak Walikota. Pak Walikota. Nggih. Ning gandeng mesake roh. Kahanane ngeten-ngeten iki. Ning kaya ngene iki. Nggih, pun. Boten sida digrobyok pangestune Pak langsung dilebokke sel. Oh, ya wis, wis. Rujuk. Kula sarujo, Pak. Sarujo, Pak. Kula sarujo no. Oke, sarujo. Kapan arep mulai nandur? Kula ora sarujo. Loh, lho. Piye, piye, piye? Kula ora cocok. Sing halus. Piye? Iki eh. Iki sapa ta iki? Iki mudeng tatanan ora. Ya ampun mentelengi. Oh, ala mentel. Piye coba ya. Sakti. Nuwun sewu Kanjenge. Apa? Boten jeneng kula niku wani mancahi dumateng pangarsa. Terus nanging yang taman niku ditanduri sak wernane tanduran niku sing ora gatok, kula sing ora cocok. Lha lha lha. Rada rada. Mun. Iki apa? Ya. Eh, mau apa? Kono apa? Saderengipun bapak kula niku ninggal. Nate dadi demang, dadi pangarsa ten desa Segawi. Oh, terus? Mula bapak nate meling. Apa melinge? Nitungkas kali kula. Apa? Hei, lakon bapak mati. Reksanen, jaganen. Taman kene, ojo nganti, ono sing ganggu gawe, apa meneh, wani, gawe rereget. Mula, menungso-menungso ini kajeng nandur. Monggo, nanging, salah siji nandur wit randu. Si. Nyun, ngaten Mas. Dipun ngerti, Mang? Randu nggih sae. Nah, ngaten. Ning, pripun? Taneman iki panjenengan nek pinis sepuh sampun nate mireng. Siji sawiji mulane dadi nate mireng. Nate mireng? Ha. Amencar ngebaki jagat kasamatan dening sate. Tegese sedaya menika ingkang paring yang Maha Agung. Dados wujudan napa kemawon taneman mangke menika nyusahaken kawibawanipun Gusti Ingkang Maha Agung. Nika pangerten sampean. Ning kula ndadek-adek kula duwe patokan manut leluhur-leluhur kula. Wiwit mbah meka bapak nganti rendah-rendah kula. Niku kudu jaga. Sapa sing ora arek? Mungsuhe kula. Nggih. Nggih. Sura Sakti. Nggih, Sura Sakti. Kowe ngono ya kena. Ya. Saliyane wit randu ora entuk ditandur. Lho, panokmu piye? Lek kowe crita bab perkara sejarah. Yo. Ya. Perkara bapakmu biyen Demang. Bener. Si Surabrodra. Ora kleru. Lah kowe ya ngerti. Lah aku iki ya tau dadi Demang. Neng Segawe, sadurunge bapakmu dadi Demang. Neng sadurunge kowe simbahku wis dadi lurah utawa dadi Demang, ana Segawe. Mbahku ya tau dadi Demang, mula ya ngerti. Kowe mung pawadan mergono pangaso. Ora. Kowe bisa ngucap. Ora pawadan. Bape mambu, ya. Owaging sire kahanan iki mergo saka obah musike jaman. Yen wiwit saka wong tuamu dadi Demang iki mung nganggo paham utawa kapitayan nandur. Ping wit siji jeneng wit randu ning kene.
mergo saka wang gisire kahanan obahmu sing jaman sadurung-durunge ora kaya ngono kuwi. Monggo kuwi sejarahmu. Nek sejarahku beto. Bisa ditutuke gelut ora iki? Lho kok iso tutuke gelut piye ta? Kose to, kose, kose. Surabaya. Surabaya dang sepuh kula. Oh, Surabaya. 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 Surabaya, Surabaya. Padahal ning sewu. Niki. Niki Taman Sari niki niku rak dudu weke iki Demang. Ning niki gawe desa wong sak kademangan. Sapa wae duweni hak. Kuwi bener. Meng iki wis turun mah turun. Kudu ditandur. Wet randu sak liyane ora kena. Ki garis keras. Ngerti ora? Ki wong kene ya nang tandur apa ora to? Ora to. Nek ngoten sak iki voting mawon. Nah. Iya. Kali ya. Iya radikal nih. Sak iki voting mawon. Pon monggo. Ngeten Pak. Voting mawon. Ngene ngarani. Sinten sing mboten sinten ngoten mawon. Kowe ora cocok tandur sembarang. Liyane wet randu. Tang puting piye nek on kuwi. Rembuk sing ape-ape. Ora entuk metenteng-metenteng ngono iki. Wis. Biyen. Kowe pengen tandur randu ta? Randu. Wis. Randu ditandur. Nah, cocok to. Nggih. Cocok tandur randu. Mas. Kula nandur niku rambutan. Rambutan. Ya wis. Randune sebelah kene. Rambutane sebelah kene. Ya ra. Ah, boten iso. Oke, gap niku. Ora beno, ora beno. Boten iso pokok. Aku duwe tandu. Angel, wes. Angel. Ora iso. Voting mawon sinten sing setuju ten taman iki ditandur. Niki niku garis keras. Wes, nek iki do ra iso rembugan ketoprake tak bubarke. Wes, kok wae kangelan kesuwen. Dul dul ngono. Iya ta. Karena ya ta. Iki wong kowe iki rasa ta jair rembugan nang Mas Di. Undange Mas Rudi wet keprok piye? Ora digathok. Rudi kae yo galine Solo lho kae. Apa tetep? Lha iya. Wong brengose kaya sampean kae. Wis dicukur. Wis dicukur. Heeh. Wis dicukur. Mas Rudi mbek aku. Pripun? Kuwi Mas kira-kira wong loro gondrong kae angel tak parek. Wis. Lah mau gendang. Mau gendang. Nggih. Nggih. Undang mawon, Pak. Nggih. Dipun. Lho, kok saya tahu? Andi mau Pak Rudi mau. Nggih. Oh, lah kae. Pun Pak Rudi mriki mawon sampean. Iku ora iso dirampung ngene iki to. Iki wargane jenengan di ketua RT. Eh. Ben ora iso digak, endi rasake keprok karo Pak Rudi iki lho, ya. Iki ditutupi brengok iki. Apa Pak? Nggih. Mas wis dibuk. Mas jenggot. Oke. Pripun karo dinten iki? Wah, iki tetep sarujuk kalih kula nggih, Pak. Tetep sarujuk. Kowe randu tetep, Pak. Jogo kali iki rumah. Hah? Tes. Lah, matur nuwun, Pak Gubernur. Nggih, niki pripun niki? Gene sedaya pemanggih kula nggih. Enek rembug dirembug. Oh, percaya borak. Kowe ngoten, bener. Nek dirembug kuwi engko mesti tundone mesine apik. Ya. Nek voting iku ora budayane bangsane dhewe. Dirwoke ora. Dirembug musyawarah. Nggih. Supaya lahan kuwi mau iso ditanduri. Ditanduri sing bermanfaat kanggo kabeh. Loh. Nah, ngono lho, Kang. Dadi ento betenengan ora apa-apa, jenenge beda pendapat boleh. Ning sing penting betenengan. Musyawarah. Lah, samping kuwi nek Taman Sari Pancawarna kuwi kan sebetulnya sakjane wis Bung Karno kuwi wis ngendika. Indonesia kuwi Taman Sarine dunia. Lah sing maneka warna tanduran kuwi ana ora mung randu tok, Kang. Ngono lho. Lah niku sinaune tiyang sepuh kok ngoten. Wah, saiki. Ngene, ngene, ngene ta. Dipun sing sareh, sik sareh, sareh. Ah, sareh saiki becak. Iki lah sareh boloku. Apa mawon, Pak? Ya sareh. Wis ngene, Kang.
saiki dirembuk, dirembuk. Ya, kok wani? Rembuk. Kang, Kang, dirembuk sing apik. Kula ning sakmene mbane iki. Iki ditanduri ning sing ana manfaate kanggo posak padha-padha menungso. Oh. Kuwi nandur pelem kowe engko ya iso ngrasake pelem. Ngandur-andu kowe ya iso kapuke iso dinggo aban, mbuh dinggo gawe kertas, gawe bantal, gawe kain. Kan manfaate oke, rambutan ya semono uga. Lan sak piturute. Dadi wis ora usah bedentengan musyawarah. Dijak wote aja gelem. Ning musyawarah wae, ngono lho Kang. Musyawarah. Heeh. Oh, iku yen cocok. Lah ora cocok ribut. Cocok musyawarah wae. Lah saiki mumpung ana Pak Gubernur. Ngoten. Heeh. Nggih. Ini kudu manut karo Pak. Ora manut sampeyan. Derek anu Pak Ganjar, ora manut timbang toprak ora bayar. Nah. Nggih. Nggih, ngoten ya. Nggih, tak matur nuwun, Mas. Nuwun baru di, nggih. Ya. Run. Oh. Kang. Wes oke to. Ik. Dados sedaya niki pun dirembak. Heeh. Kita ditanduri Taman Pancawarna. Taman Pancawarna. Monggo. Ya. Kita ditanduri dadi Taman Pancawarna. Oke. Okay. Tetep ora cocok. Yen ono opapane ampun nutuh kali kula. Yo iya. Iya ora. Lah iki sing ngancam niku. Rasa emosi ono neke wae ora apa. Lah sing ngancam niku. Ora. Ku negari dhewe iki wis tetep saiki awake dhewe nandur. Engko nek iki jeng cem. Wah. Engko sarang to. Oke. Sing rusak wae. Gibran wae. Iya, iki si Mas Gibran. Apa kita jenengan cegat? Jenengan cegat. Ya pun, donatur ya. Ya, sampe donatur ya. Yo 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 yo. Ini. Oh. Ti. Ngono tanduri le. Yo seno. Yo. Yo go. Ngene iki cah ngopo iki? Untas-untus. Eh. Apa? Iki nandur apa, Jo? Jati no. Perang, bar iki kan saya perang iki. Nggih, mengko. Iki nandur jati, po. Kowe yo men duwe cita-cita dadi juragan mebel ngono piye? Wah, ora ngerti. Anu kok filosofi yo. Bener-bener filosofi apa bener filosofi eh Mas Jo gerah-gerah apa ayo lali Mas ngerti iki lho ayo coba jati kuwi otentik wah kok iso otentik piye ya iso no jati yo wah jati. Jati. Siapa sejati kita? Sejatinya kita adalah NKRI. Sampai sini paham? Paham. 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 Betul kowe. Sejati kita NKRI. Ya, ya, ya. Bener, bener Pak Ijo. Kowe iki kalah karo Pak Ijo. Kowe iki ngopo? Bringosmu lho kaya karak ngono. Nek lak manis. Eh, Dra. Kowe nandur apa kowe? Nandur wit pring no. Lho kowe iki piye ta kok nang taman kok nandur pring lah aku nek lugute mare gatel no. Wah, nah, bener iki. Wah. Kang Momo ni wawasane kok kalen iki jo. Lho. Ha. Cetek. Kang. Cetek. Iya, cetek. Cetek. Wawasamu dilokne kaya kalen lho, Man. Kok iso? Lah ramu teng filosofi pring kok. Lah, filosofi ne. Wah, iki. Ade ketandur filosofi meneh. Bener. Masuk iki. Filosofi pring. Kowe kudu iso dadi kaya pring. Apa? Lho. Ngene lho, Kak Kandhani. Urip bebrayan utawa urip sawangane masyarakat sore ngono kuwi iso kaya pring. Tegese ngene, tegese yen pring kuwi yen kaku iso nggo mentung, yen lemes iso nggo nali. Ayo ngono to, Le? Ya, iya, Te. Dadi uripe kuwi migunani. Oh nggih. Matur nuwun, nah, Mas. Ngono. Filosofine ning cara kowe wong loro kuwi urung wayahe dadi pring. Nah, urung. Bener. Sing wayahe dadi pring iki aku iki karo iki. Nah, nek kowe nggur bocah loro kuwi patute nggur lagi dadi bung. Nah, bung, kowe ngerti ra? Bung kuwi mung nggo pelengkap. Nah, bung kuwi mung pelengkap utawa dienggo janganan ya. Lodeh.
Useng-useng. Terus karo gue isi lumpia kae. Dadi kowe iki wong loro iki gue isi lumpia kae. Bung. Sing jenenge Bung kuwi yo berperan besar dalam perjuangan kemerdekaan kita. Ha, pokoke. Lah kok isa iki piye to kuwi? Contone, contone. Eh. Kuwi iki ngawur kowe. Ngawur kowe. Ngawur piye to? Lha ya iya no, sing berperan besar sejarah, oh ya justru pring bener lah. Ya iya no. Senjatane biyen pejuang zaman biyen. Kuwi pring dilincipi lho. Nah, kuwi sing diarani bambu runcing. Ora enak kok bung runcing ora enak. Nah, senjatane pahlawan zaman biyen kuwi pancen bambu runcing. Ning semangat juange, kuwi semangat rebung, semangat muda. Nah. Ye. Contone le, contone. Bung Karno. Oh. Bung Hatta, nah, Bung Tomo. Nah, Bung Karno, Bung Hatta, Bung Tomo. Lah ora enek sebutan no, Pring Karno, Pring Hatta, Pring Tomo. Ora enek. Piye? Oh, bener. Iya, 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 iya. Oh, oh iya ya. Ora enek. Wah, kowe kocelok kowe. Lho, lah kok iki tau bolokku kok malah. Bener kene. Kok iso? Lah iya, Bung kuwi mau Pring Karno. Orene ya. Iya ta, bener ta. Yo, ono, yo. Lho, kuwi arte ndi? Enane musuh. Dolan sikno. Yo. Dolan. Dolan. Ora dolan, ora gayeng. Yo, wis. Oh. Arep ning ndi? Wirangan ta kowe. Arep ning ndi? Aku arep nututi cah cilik-cilik e lho. Arep ngapa? Arep ajar filosofi. Wah, kowe iki ditutne ora ruwe yo nggur kalah karo bocah cilik. Ha yo kowe barang kuwi nyatane yo kalah pemikirane. Sopo? Kowe. Aku ora kalah wong aku nggur ngetutke momen nok. Ngetutne wong luput mbok tutne. Dadi wong kuwi ngene tak kandhani. Ala aja mbok gadeng kaya wong setruk kae lho. Wong maksane kowe yo biasane yo lek aku ngomong yo tak cekel. Repah rasa demek-demekan. Sensi aku. Wah. Modal kaya diesel esensi. Mbane kowe brengos kok gapura kabupaten ngono. Digayae. Tak kandhani. Apa? Kowe pikirane bocah-bocah iki maju. Zamane saiki zaman era digital. Lho. Kowe dadi wong iki kudu iso maju. Kowe maju bakale menang. Kowe ndelangen-angen kudu iso maju. Kok bakale kowe menang lek iso maju, ngono lho. Yen maju bakale menang, mesti menang. Alah kandha sapa ora mesti. Ora mesti. Lah gene wong tarik tambang kae maju malah kalah. Wah, kandha sapa menang? Wong kaya nek omong gacoe jeplak wae. Ya maju ki bakale menang. Ora iso le wong tarik tambang kae nyatane maju ya kalah no kok. Wong kok maksude ngene lho. Dadi wong kuwi aja lungguh, ngadeko. Ngono lho. Yen kowe ngadeg gumregah bakale entuk kaya entuk pangan, ngono lho. Nek aja mbet tutuk lungguh wae. Yen ngadeg entuk pangan. Yen lungguh ora bakal entuk pangan. Lah kuwi lho yoga kuwi lho. Nglesot kuwi ket sore engko bayaran dheke. Kandha sapa lungguh ora bayaran. Wong kok angel. Maksude? Maksude meneh. Wong kok ora enak apalan liyane lho. Kowe iki lho tak kandhani. Lah nyapa ngadani maksamu pakku ngono apa piye kowe? Kok senengane kok ngentai. Lho aku milih kemrampok gah entah aku. Iso ngentai kuwi aku ngomongi. Dad tegese dadi wong iki aja gegem begaro. Ha. Aja gegem begaro. Kowe yang begar kuwi bakale oleh apa oleh kaya, ngono lho. Oh, maksud yang gegem, ha? Yang gegem bakal ora oleh kaya. Yang gegem ra entuk hasil. Ora entuk hasil, yang begar bakal entuk hasil. Tak omongi. Apa? Meroh Chris John kae apa ora? Ngerti. Sopo kae? Petinju. Lah, kae nek tinju begar apa gegem? Gegem. Lah, kae we bayaran kok kodoh sopo nek gegem ra bayaran. Ayo, tuapuk kapok yo. Kae gegem kae wo, pirangane taun lho, wedes-wedes triliunan rumangsamu. Ora kaya kowe begar ngisor dhuwur. Angel nerangke kowe iki angel. Lho, yen angel yo ora usah digarap. Nino ning. Go. Tegese iki ngandani kowe iki lek ora nekake dosen kuwi angel. Lah kok dadak nekake dosen iki lho ngapa? Kowe iki diterangke secara logika iki angel. Ora usah diterangke, iki ket bar maghrib mau wis terang. Kok dadak repot lho. Wong iki mbok ngomong iki sing kepenak ngono lho. Ngomong kok angele dhewe kowe iki. Ora omong kok ora genah. Omong karo kowe kok sesuai
lu diro inggil aku. Lho, kowe arep ngetokke apa meneh kowe? Jah, enek apa, Jah? Tangi sik, Jah. Thank you.
Aku pengen ngerti pangarsamu sing ndi. Pangarsa ndi? Hey! So maju. Ora opo, ora opo. Ora mikir. Pangarsane aku. Kowe. Merto. Ya. Layak. Liwani mandegani mungsa-mungsa kae. Ya mung jane karep-karep ngelike kowe. Hak paedan. Aku kurang mendem den mbok eliki. Yen wujudmu pancen ora edan lan kowe ora mendem. Ning sing edan lan mendem iki mung pikirmu. Mergo kowe nganut paham utawa kapitayan saka leluhurmu. Sing kanggone bener ning bener mung kanggo kowe. Ini wong urip ngono. Mergo ki leluhurku kudu tak uri-uri. Iya. Ning sesrawungan antarané menungsa lan menungsa ki beda. Ngono. Yen mung siji direbut wong loro. Iya. Sapa mengko sing menang? Kena ngukup taman kene. Kaya ngono. Ya wis. Yo. Melah pecat gelumu gue Barmani. Aja kaya ngono. Kowe iki ya ora iso urip dhewe. Urip kuwi kudu nganggo kanca, ana tangga, ana sedulur. Ora iso ning kademangan kowe arep urip dhewe. Bener. Moga kidul. Wong saka kuwi ngene wae. Rene kowe iki ya wis kalah. Nenggono wae. Timbang aku nenggono, wurung tan wurung wae aku disengit karo manusa-manusa kene. Patenono wae. Ora. Patene. Tapi urip iki menungsa ora kena. Ah. Sabar. Sabar. Ana rembug dirembug gawe pun kok wae ngaten. Dicoba panjenengan pun katosaken. Sareh. Sareh. Nggih. Nyebar Gudongkara sabar sawetara. Nggih to? Pun. Disawet katoske. Nggrayani pancen yo gampang-gampang. Tepo sliro kudu doyo sinoyo. Kau ngerti dungo di dungo samat sedamatan ngapurai ngapuro ya pun sedulur yang ngoten kulo ingkeng luput kulo salah Pak Demang mergo kulo ngugemi duwe patokan dewe pun ngaten wong imo serawat bedungan sifat juwong ames lali mati ning ning ustabio urusane ngenten sing akan pun pokoknya sedaya saya kemudian di badinan tempuran monggo terus dia badinan sekarang sakit wawan di sakit sedaya
Meskipun makan, meskipun taman sari malipuan. Yeh, makasih ya. Yeh. Nanging nopo sedaya warga sakit nampi urip kula ten segawe ngriki. Pak Camat. Nggih. Bisa sakit mawon ngono iki pancen ki sedulure kok. Ngoten lho, mboten nopo. Lakon kowe sadar. Kowe gelem kumpul karo kanca ruangmu, mesti wae kabeh iki padha wenehi pangapura karo kowe. Yen ngono aku njaluk ngapura. Nggih. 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 Matur nuwun Pak Demang. Gandeng sedaya para warga. Sampun kersa nampi dumateng kula urip wonten ing segawe sakniki kula melu aturan napa kang dumadi wonten ing segawe ngriki.